Oke, janjiku saumpama. Ayo Palembang. Aduh sayang. Sliramu dadi rembulan, mesti wae aku kang dadi lintange. Ing akasa padha guyonan, kekocekan andum talene katresnan. Bali nganti mati tresnaku ra bakal lali. Dung wong ayu sigarane rasa jati, ora liya sliramu sing tak tresnani. Yo yo yo. Palembang bergoyang. Oh yo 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 yo. Oh yo yo yo. Yo yo yo. Mesti wae. Ayo Palembang, monggo monggo monggo. Bang melati kang endah petite. Oh yo yo. Gawe sengsar ati lairan tatine. Saupama sliramu dadi rembulan, mesti wae pun kakang dadi lintange. Ing angkasa wong lara padha guyonan, kekocekan andum talene katresnan. Mesti bakal bali nganti mati tresnaku
bakal lali duk wong ayu sigarane rasa jati ora liya sliramu sing tak tresnani he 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 yo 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 bergoyang yo yen lewat aku kelingan gubuk kae gubuk kae biyen tak ya ya yo ya ya yo nang jaga kebatu oh ya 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 warna kanggo isih jenenge kopokan ora biyen kae tak andom tresno tanpa bantal tanpa klosopan Palembang bota-bote dataman asmara masuk gubuk kae nyimpen wadi si aku banyu putih didol aku dapat pasien satu kasih Masya Allah sawer kasih sawer heeh mbok joget catet am sajroning ati katang nutut saya marani aku kowe dadi galo gerami ger tabrak margo lereng ning kubuk jaipong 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 a ho yo a o yo a o a aduh aduh sayang iya yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tanggo leren la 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 ning jaga kebak tulisan pae-pae mergo leren kasih sayang Palembang bergoyang yo gubuk kae nyimpan wadi bibit-bibiti yen tumeto saiki yo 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 gubuk kae kebat crita
wayang bengi nganti kakat rino Piye reng piye? lanjut tamune Mbak Jimili alhamdulillah nduk Cik, Oke. kayak semut tenan. Nah, caketan monggo catetan Wo? catetan Oh, catet. maksud catetan Malah dicetak nih. Catetan sajroning catetan luntur luntur saya merak. ayo iya Aku kowe dadi oh yo margane ren ning gubuk asmara. Matur sembah nuwun, mangke dalu meneh nggih Pak nggih. Cik. Oke, Nduk. Siap. Diawali dengan Bismillahirrahmanirrahim, ditutup dengan Bismillah. Yuk, konco-konco langsung dikasih pepeling. Monggo. Wabil khusus tamu undangan tentunya terima kasih Mas Nuwun dikasih langgane peling Al Atis dari konco-konco kita suara campur-sari Indonesia. Yuk, sak rambahan mawon Mas. Monggo. Lala lela ho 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 he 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 la ilaha illallah la ilaha illallah oh yo Muhammadur Rasulullah ya illallah la ilaha illallah la ilaha Mas Pri monggo Mas Pri iya Wis wancine tansah dielingke. dielingke Wis wancine oh yo ndakake. ya Mas kumandang oh yo sampeyan. ya Tapi wajib gawe pangeran. la Sholat hati sadake agama. Limang waktu oh yo tansah dicoba. ya Istiqomah oh sing kuparingan. ya Luwih sampurna yen berjamaah. subuh luhur lan asar Sholat saya pengadoke tindak mungkar. maghrib lan isya jangkepe Prayogane ditambah sholat sunnahe. aja sembrono iku perintah agama oh yo Ngono ning donya mung sekelo. aduh daduh oh Pasrah sing kuwasa. ya Yen kepareng besok munggah swarga. Banyak bicara. yo Mangga Bos. si ayo kita suara ayo bunda cantik di depan merapat ke depan yuk ke depan pelaminan yes siap ho nalikane
la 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 la. Ada liung dari kita suara koleksi Indonesia. Asik. Non sewu Pak, liwunge nek jenengan mendel iki bar. Ngapunten lho ya. Karaoke Lanjut ya. Oh, mboten. Lagune maksudnya Pak. Tetep liwung nggih, masuk. Penyanyine salaman sik tondok. Mbak kenal Aku kan malu. Malu gimana? Penyanyi golek duit ojo isin. Oh gitu, jadi harus malu-maluin. Sabdo Pandita Ratu. Marilah kita bergoyang yang engkau bersedih, hentakan kaki kiri, kaki kanan bersama, campur sari kita suara Enzine Mas Gareng, penyanyinya sangat luar biasa. Si aje la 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 la. Bunda cantik, iya lo Ntar dulu, Bunda yang Sebentar, cantik. Pak. Ini Bakung, ayo Bakung. Gimana Ayo Reng? Bakung. Ora apa-apa. Iki Masya Allah. Oke, lebih nyaman di belakang. Ini Bunda sudah mengajukan uang. Ini mohon maaf kalau mengajukan uang dikantongin nanti di Bangan Raya. Oke. Nggak boleh. Nah, oke. Taman Curug, oke. Sabdo Pandita Ratu. Langsung Taman Curug, yo. Putra Jani ke sini. Oke. Piye to Reng? Hop hop Hop. Hop. dang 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 hop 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 hop. Piye sih? Si Bu, jenengan tanggung jawab loh tadi Taman Curug. Yo
mulai penak. Enak. Mau ijek gronjal-gronjal. Janjane nunggoni napa to Pak De? Kok senengane kesusu? Ora kesendodol, Timbang kesikut ya Pak.